صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله الملك القدوس السلام، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد العرب والعجم، صلاة وسلام دائمين متلازمين إلى يوم الحساب. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yudhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala aidun, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aidan fil barzanji, al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusalli man yubarik alaih. Hadrotal kiram, para alim, para ulama, alladzina hum marasatul anbiya, dinanggung wonten ngarsanipun al mukarrom panjenengan Simbah Kiai Ahmad Dalgiri, panjenengan Simbah Kiai Tawil Mansur Al-Haj, soho masayikh nipun ingkang boten kula sebat asma karimipun ingkang tansah minulya, ingkang tansah dipun mulyakaken Allah, soho ingkang tansah kita sedaya cadhong donga soho barokahipun. Wonten ngarsanipun pejabat pemerintah Bapak Bupati Sakmus Bidanipun, Bapak Camat Sakmus Bidanipun, wonten ngarsanipun kepala desa Sabang Batik Projo ingkang tansah kula hormati. Wonten ngarsanipun segenap panitia peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sepuh mewahane hadirin awal hadirat tamu undangan sedoyo kemawon pemuda-pemudi Ansor Fatayat Nahdiyin Nahdiyat Ibnu IPPNU Konsol Bangsal ingkang tansah katresnan. Secarakan kita diri akan nangalem bono meci syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid sareng alhamdulillahirabbil alamin. Pilih wonten kesempatan dalu menika kita sedaya tasih dipunparing nikmat ingkang kathah, nikmat waras sehat. Nggih napa nggih? Ya sehat ya waras ya sehat. Dongkong anak mong sehat ora waras, dongkong anak sing waras ora. Nggih. Nah, kene wong gemblung anu sehat tapi ora danung jeneng kabeh ya waras ya sehat. Moga-moga waras sehat sing manfaat. Waras sehat sing barokah. Barokah umure. Barokah rezekine. Barokah putra wayahe. Ngaji tambah ilmune, tambah bagus akhlake, mantep ibadahe, kasembadan domane, selamat dunia akhirate. Allahumma amin. Nikmat maning dinten niki, saat niki, waktu niki, detik niki, umur turahan dina bini. Gini apa nggih? Nggih, ngapura-ngapuran oleh kaya kuwe. Sebab apa umur kuwe rahasiane Gusti Allah. Orang ana menungso sing ngerti nasibe umur dina esuk ese urip apa. Iya, kaya tanggane nyong iki ben urung suwe. Maghrib nabi itu enggak montor aja maghrib maghrib jadi rumah lo bonyo karep dunga siti yang dunga ini karep dunga yang kobar maghrib Allah siti ya siti enggak montor banter bang nambrak tuh kurang kerusu si gaya dan iso nyawanya orang tekan nesu ya ini ki umur rahasiane Gusti. Moga-moga umur panjang sing barokah. Allahumma sing nomor loro sing dirahasiakaken karo Gusti Allah, kapan temurune medune udan.
Nah, gue nyuruh anak ngerti, BMKG ya kira-kira. Kondisi yakinakan jam 10 dan nyuruh wani. Nyatane mendung banget, nyatane ora sida. Panas, buju-buju. Nah, gue rahasianya Gusti. Sinan jurane petangnya mau wadon, bayi lana apa wadon. Nah, gue nyuruh ngerti, USG ya kira-kira. Kondisi yakinakan lana, nyuruh wani. Wingit tangga gue nangkanan, nangkanan mau ngekelan anjar. Maksudnya benar jadi pengantin doh, terus hamil ngantin iku 5 bulan di USG cerai, dokter menyatakan cerai jalana, 7 bulan di USG maling cerai jalana, saking kurang mantep eh, 9 bulan iser babet di USG cerai jalana, wis siap jenang lanang telu barang metu metu deh ya, nek mau meteng kalau mau meteng nanggune tangga nek adu weteng sese bedekan. Mereka ni matang lancip, nak jangan sempat punya lana. Mereka ni matang bunter bang. Jadi nama tunai wadon. Nyatane sing lancip matunai wadon, sing bunter matunai. Sing nomor papat, sing dirahasiakan kalau bisa loh. Fi adi ardin tamut. Arep mati nanti, menungsa arep mati nanti, orang anak mau ngerti. Kaki ini kulo, eyang ini kulo, urip ngantek kaki-kaki nantri kasong yang kulo niko. Ngantek tua, kepengen tilik putu nang rio, bis tekan rio nang kanan limang dina dadak mati. Ya arep mati nanti kan rau nang wong perlu. Nah, sing nomor 6, sing dirahasia, sing nomor 5. Sing dirahasiakan kan karo Gusti Allah, nesuk nyong arep ngapa termasuk jenengan. Menungsa orang-orang sing ngerti amake dina nesuk. Heeh, arep ngapa nek rencana bisa, tapi arep tekan rencanane karo ora, orang-orang wong ngerti. Wong dina nesuk niku dina sing ado, wong sing edek yen nang mburi geberan apa ora perlu. Nggih napa nggih? Nggih. Terus sing nomor 6, sing dirahasia kan karo Gusti Allah, kapan medune dina kiamat kuwi yo ora ana wong ngerti. Kuwi rahasiane Gusti Allah. Sing jelas nyong jenengan kabeh waktu niki SID wae umur, moga-moga umur barokah. Allahumma. Selamat punya akhirat. Allahumma. Nah, menungsa kepengin selamat dunia akhirat, syaratnya yen ora akeh. Kulima siji ilmu, ping pindho ibadah, ping telu kerja, ping papat daharane halal, ping lima aja maksiat.